Gak boleh salaman. Nek polisi oleh salaman. Boleh. Oh boleh. Boleh. Ah tapi ngono di pistol piye ne? Mboten iki tak delik. Oh didelike ya. Ya salaman. Tani kula Elisa. Oh nggih. Kula ampun dicegat nggih. Mboten mulya. Mboten kula cegat kula gondol mawon. Waduh ampun. Nggih pinak. Le ngetokke amplop iki tak kira ya arep diweke beli ora. Ora apa-apa, ora saru-saru kowe iki ora. Nggih mboten kula. Ora diparingi iki ora apa-apa. Nggih. Dene ora maringi tenan kok lek kebangeten ngono. Oh. Imbal dengkulmu melocot kowe. Imbal warso. Ambal warso. Ambal warso. Wis mulai ngisin-isin iki. Al-Fatihah tujuh kisino Nugroho. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong-ngobong mburiku. Wis ora apa-apa. Ayo kowe, Betara Brama genimu ora ana paedhae. Ayo, arep ngetokke apa meneh kowe saiki gawe. Oh, mati. Blumbang kejembaran. Tega ya kawan blumbang mah kecemplung. Terus, kentani saya tak adus. Wah. Oh, ini guna elu sing maju meneh malah ngerekoso. Meng mah biur-biur. Garing ae. Garing celok kana matane wis kepale ngono kok. An mule aku. Ambok ge mule ket mongko ge mau an mule ora. Lara. Gugu karepe dhewe manus maling jajanan. Ayo Betara Guru Sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Mundur. Betara Guru maju tenan e. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tangan kulo loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki piye-piye? Mangan aku kuwi. Ki mau selama kowe do nyanyi aku ngarang lho iki. Ayo golek-golek ora apa-apa, cekekel. Ah terus Dulala kok kalah perang pedang ki londone nggawa bedil, perjuangan ditembaki duwe. Melayu ngalor kabeh. Heeh. Nang kono nyabrang kali kok akeh bawange. Ha iya. Terus jenenge Kali Bawang. Ha iya. Sekolah ditembaki duwe melayu ngidul terus anu reng. Heeh. Petruk ora ana. Ha keru. Melayu ngidul nang kono ketemu perjurit saka Batak. Oh, jenenge Nainggolan. Suruh jalan zaman jenengi desa Nanggilan. Oh iya ya. Wah kowe kaya iso nyeritake pancen yo kuwi sejarahe ora tenan. Kuwi terus tembae ngidul meneh
duen. Ana bedil sing ora muni. Oh. Karo wong Jawa dikon jenenge pusaka jenenge Sentuluk. Kuwi jenenge desa Sentuluk Kulon Progo. Ana ing kono kok ana Sentolo ngetan ki ana wong wedok lemu banget, galake ra jamak-jamak kaya macan gembong. Wah. Wow. Jenenge desa Gembongan. Oh iya. Ayo sejarahi dhewe-dhewe kaya tembaki meneh karo londo duwe-duwe mlayu ngetan meneh. Nang kono nang prapatan kuwi ketemu karo wong wedok. Wah. Wow. Wong wedok kuwi diampirke pejuang kuwi. Nganu ndelok teng omah kula mawon ning wedok iki mlayu asu pejuange ndelok sidorayu dadi sedayu. Oh. Mila kok. Kok iso apik tenan kok iso cocok. Ah kandhane ngayal kok kowe. Heeh. Mbah nek ora londo-londo ngetan meneh. Weh, ha to. Kuwi sejarahe ana ya kok ngono sejarahe iso ngetan meneh. Terus nang kono kuwi oke gamping, jenengi gamping. Ngetan mana? Kok cepet banget, orang ada peristiwa ini kok. Ayo. Ngetan mana? Dengan ngetan mana, ngetan terus. Ya, ketemu prajurit sekong di jenengi keraton, jeneng prajurit Wirabraja. Perang yang perapatanku jenengi Wirabrajan. Weh. Tembaknya sekawetan Bali Mulon. Wah, perjuangnya dong ngelak. Terus nengkono ini ada bakul wedang jenengi Pak Kadi. Oh. Takoni karo Pak pejuange Pak Kadi iki pira? Pak Kadi iki pira? Terus jenenge Kampung Kadi pira? Oh. Eneng tenan. Wah, eneng tenan kowe. Tembake londo pejuang kari 40. Nang ngono do mlumut jenenge 40-an. Tembake saka kidul. Waduh. Ngalor. Heeh. Ngalor nang kono do ndelik nang sarean kekunci saka jero. Terus jenenge Kuncen. Weh. Ngalor meneh. Ketemu perjulut saka Surabaya. Weh, doleren bengi-bengi kok. Terus do pijet-pijetan. Perjulut Surabaya iki dipijeti karo perjulut saka Yojo. Nggon anu kelek niki kericak ngono. Wong Jawa Timur nek ngundang cak to, kericak jenenge kericak. Weh. Ku lah kok werna-werna ya. Heeh. Kericak ngalor. Ing ngidul, Ding? Ngidul. Ngidul apa ngalor? Aku bisa tak teluke. Wong ngidul. Heeh. Kidul kono kuwi ana wong bakul lemah murahe raja majang tur lemahe subur makmur jenenge Siti Mulya. Lor tugu kae. Siti Mulya. Ngalor wong kidul. Ngalor wae nek kidul saru. Kidul apa ngalor? Ngalor ngidul ming bakul kembang kok kono. Bakul kembang jenenge Sosro Wijayan wis ora usah takon. Bakul kembang anjur. Kuwi se kuwi anu perjuangan di kuwi iki mung karang aku kareng. Ora usah dadi pas ya mung bangane ora ngomongke perjuangan. Sing penting perjuangan ki ayo padha di lestareake. Bener ngendikane Bung Karno. Kita gampang melawan penjajah yang berwujud manusia dari Belanda. Tapi sekarang kita mungsuh dengan bangsa sendiri. Mula ngati-ati bener Elisa mau radikalisme kudu diberantas ke bumi Indonesia. Ora pantes mapan ning bumi Indonesia, pancen bener. Mula kabeh iki ora kok dadi kewajibane aparat keamanan tok. Ning Pak RT, Pak Duko, Pak RW, Pak Lurah kudu teliti nek ana ketoke kira-kira wong asing sing arep menetap ning kono diteliti tenan. Iki arep gawe rusak apa arep gawe tentrem? Ah iya. Pahame piye? Pahame. Ah aja waton iso nampa tok, ning kudu diteliti. Nek ora kaya ngono kuwi radikalisme ora iso ilang saka bumi Indonesia. Mangga iya, apik tenan. Kowe iki heeh, iya iki turu ora ning ora. Engko nek ketoke matane mloro, ah matamu iki kira matamu kuwi ora. Karo kakane dunekke mata-matane ora. Ya nembang yo geng yo karo sinambi omong-omongan. Heeh. Sing ajeng nyekar panjenengan menapa presiden? Lah monggo. Terserah badhe didampingi presiden nggih monggo dhewean. Sah, damping ana sah. Nggih. Nek arep roh polisi mumet meroh kowe. Niki sing basa Jawane niku sing sang, sing saking Solo Wesi nggih. Sulawesi. Solo Wesi nggih. Monggo. Damping ana sah. Halo Pak. Halo. Siap.
Siap, salaman sih. Siap. Nggih, salaman. Siap. Hormat, Pak. Iya, salaman sih. Oh, mboten kaleng. Niki kula hormat mawon. Oh iya. Inje. Gak oleh salaman. Nek polisi oleh salaman. Boleh. Oh, boleh. Boleh. Ah, tapi ngono di pistol piye ne? Mboten iki tak delikno. Oh, didelekke ya. Ya salaman. Iya, Tani kula Elisa. Oh, nggih. Kula ampun dicegat nggih. Mboten mulie. Mboten kula cegat, kula gondol mawon. Waduh, ampun. Nggih, pinarak mawon nggih. Pinarak. Nggih. Pinarak iki apa? Pinarak iki lungguh. Ya. Cih. Aja ado-ado to cedak ngene to. Cedak, oh ya cedak. Cedak mboten jedak. Cedak. Kok bojomu ning sepiye ne? Ya Allah iki basa apa? Ya Allah. Nek kene panggene panjenenganipun garwa nesu pripun? Garwa. Garwa niku napa? Garwa sigar nyawa. Ngawu. Garwa iki sigar dawa. Sigar dawa. Oh sigar dawa. Nggih. Kula rumiyin apa jenengan? Oh panjenengan nek kula pon kere. Nggih, nggih, nggih. Si. Laraning loro ora kaya wong kang nandang usung mangan ra doyan rajena tulang neng omah bingung mung kudu segae papat pitu. Segae papat pitu niku pripun? Banci, Pak. Oh. Papat pitu niku banci. Papat pitu kok iso banci? Pripun? Ha, sampean buka primbon 1001 malam papat pitu lah gambare banci. Woi, polisi bukane primbon. Iki bukan polisi ya tukang tuku nomor. Mboten nek kedah ngertos to. Supaya gak dibujuki tiyang main-main niku. Nggih. Lah, ya kudu ngerti. Papat pitu ki banci. Nggih. Ya. Sing penting mboten selikur, Pak. Selikur napa? Selikur napa? Rawani ngomong apa? Kok apal ben to Pak polisi iki? Hah? Kandhane kudu ngerti. Oh, kudu ngertos ya yeah. Ngoten niku. Ayo, lanjutke. Bacange nyuwun pangapunten. Mohon maaf. Ya, mohon maaf kalau Anda tidak puas. Ya, karena memang saya bukan alat pemuas. Hah?
Nggih, matur sampun nuwun lho Pak Polisi. Kula nggih remen sanget lho Pak Polisi saged nembang. Biasa nek polisi nembang. Nembang mboten nembang. Nembange nembang Jawa ora jene jaya-jaya ngono. Iki nembang Jawa. Wangun ketok gagah ngono. Nggih, gagah mau biasa gagahi. Wah. Gagahi opo neh? Cek matur suwon nggih, Pak. Ndak dewa-dewa niki. Matur nuwun pangapunten. Pak Arni. Pak Arni. Nggih, matur nuwun. Mboten nembang malih. Mboten ora. Ora tanggapan kok nembang malah rugi. Nggih. Sampun ngaten mawon. Nggih, sampun. Nggih. Njaluk apa neh? Nggih, matur suwun Pak Arni. Oh, mau le ngetokke amplop iki tak kira ya arep diweke beli ora. Nggih, nggih. Mboten saestu mboten. Ora saru-saru. Niku amplop saking panitia. Oh, lanjeng. Lah aku mulih ra nggo amplop tak bujuk amplop di Mas lah ngono. Nggih, nggih. Mampet to, Pak, nggih. Ha iya. Ora apa-apa, ora saru-saru kowe iki ora. Nggih mboten kula. Ora diparingi iki ora apa-apa. Nggih. Dene ora maringi tenan kok lek kebangeten ngono lho. Pun paring-paring tembang niki wau kok mempersembahkan tembang. Gue gak awak dhewe nek gak. Kok dipistol lho. Ora dipistol. Kok dicegat mengko ora iso bali kawan. Iya. Nek diadang ning dalan malah dilono. Iya. Diadang yo Pak Seno lek didok. Are dijukuke kok sa? Hah? Oh, ora ndek benake sepatu. Pak Seno gawe-gawe lho. Tak kira nek are dijukuke kok koyo jengking-jengking. Iya. Nggih sae wani pun timpa. Benake sepatu, iya. Nggih. Ayo niki wau. Nggih, Mbak. Pak Arni kuwi saka Kapol. Kapol napa? Saka Polres Tuban. Polres Tuban. Polres Tuban ngaturaken kidung tetulak ngono ya. Nggih, sampun. Ki awake dhewe wajib matur nuwun sa dene ado-ado saka yojo ditimbali mrene iki sewijining kanugrahan. Yo. Nggih, leres sanget. Tepeh-tepeh. Saking Jogja, dugi mriki acara gede nggih menih. Acarane apa iki? Acara ulang tahun to? Ulang tahun? Janu niki derek mangayu pakyo lan derek ngaturaken sugeng imbal warso. Imbal dengkulmu melocot lho. Imbal warso. Ambal warso. Ambal warso. Ingkang kaping Tuban ingkang kaping 700 kalih selawe nemwa. Es mulai ngisin-ngisin ke lah kowe iki nek tak ajari neng ngebis ya neng guriku le tengok anggere basa Jawa tak ajari kok ora 726 ora selawe tambah 26 duk. Lah par selawe 26 726 iki wis krama ya. Wis 26 iki wis krama. Ora nganggo dosa ya. Ora. Oh ya wis. Yo. Ngancik 21, 22, 23 tekane 30 wis krama kabeh. Wis krama kabeh. Yo, ora nganggo basa dikramake. Bar gangsal yo bar gangsal ora krama yo, Pak. Apa? Bar gangsal yo wis ora krama. Gangsal enem pitu boyo gangsal setunggal gangsal kale gangsal tiga ngono ketok wangun kromo aku iso diajar karo ahli bahasa kowe. Iya 6 7 8 9 ya tetep padha sedoso lah 10 iki mulai basa meneh. Oh jih ha iya ngono dadi diapalke mula nek kowe ngaturke acara-acara ngene iki ora ngisin-isinke lah aku sok ditakoni mau Pak Wabu pe takon aku yang sindenya sing blasteran menika dibetong mboten onten Pak di betong kaya panganan di betong niko blasteran pun di niko mbokne Jawa bapakne gembel aku yang jadi anak-anak gibas gembel rapopo gibas ya rapopo ya aku ngakoni ora gembel lho iya ora ngakoni rapopo pancen gembel rambutku ya gembel ora iso jaman kowe urung melu aku ra ya ming klunrang lantung neng kos-kosan to iya panganane ya mung rengginan intip ya bangsa kuwi lah ya saiki lumayan lah ya wis sego warteg ya lumayan burjo-burjo rame sego goreng iya kecap ning kene ana kecap wangun Pak kecap laron. Aku lagi reti kok ya ana ning Gunung Kidul ya ana walang ning kene ana kecap laron weh iya dumati sekolah laron iki mang iya nggih niki
Derek Mangayu Bagion niku ulang tahun Kabupaten Tuban. Semoga sakit senan apa berinovasi ya sedaya mawon. Ya wong Tuban ki kakean saka wong kuwi lho wong apik-apik Pak. Kaya wong patriotik, wong sing pahlawan-pahlawan, mereka punya jiwa-jiwa pahlawan yang besar ngono lho. Dadi wong sekti-sekti ki ya saka Tuban. Contone. Ya Rongko Lawe kuwi mengusir Mongolia padake hebat tenan. Mengusir apa? Mongolia zaman Majapahit biyen. Wah, aku ora tau mlebu pelajaran sejarah. Kuwi mengusir bangsa Mongolia kuwi Rongko Lawe terus didadekke adipati Tuban kene. Oh. Nah, kuwi hari jadine kuwi taune mbiyen 12 November 1293. Wah. Kowe malah elok lho kowe. Kowe yo kantan cap cerdas yang kaya ngene iki makane iki. Yo dieman-eman. Tahun pira kuwi? 1293. Oh. Kuwi dadekke adipati kene. Lah di kuwi dadi semangate wong Tuban kene, jiwane iki kudu patriotik. Hmm. Sriune ya saka kene. Sunan Bonang kuwi dadi gurune Sunan Kalijaga. Wah, aku ya wong sekti. Ah, dadine ya kudu duwe semangat nek mine iso ya diupayakan berinovasi, buka law apa buka kerja lewat wirausaha. Sing dikarepe pemerintah kan kaya ngono ya, Pak. Lewat wirausaha, duwe industri opo saka cilik dadekke gedhe. Soale sesuk bakal dadi tempat iki industri migas terbesar juga bakalan ning Tuban kene. Ngono. Oh. Iya, iya. Ya panjenengan yo bocah pinter. Ayo S2 kok iya, Nak. Ya. Mau ya ana pesen lho, Pak. Pesen apa? Seko Exxon Mobil. Exxon Mobil sing memperkarsai bayangan iki. Ha, mau ning kon ngarep wis disebutke paseno kabeh. Mau ana sing dorong disebutake. Kuwi ana pesen dinggo nelayan-nelayan. Ojo parek-parek. Ojo parek-parek kapal. Si. Parek-parek. SSO Kakarimang ya. Eh. Parek-parek ki apa? Basa kene aja cedak-cedak wong men aja parek-parek. Bener mboten? Parek-parek ya. Aja parek-parek. Oh ya, parek-parek. SSO. Soale kapale kuwi wis duwe zona keselamatan dan keamanane kuwi wis duwe dhewe. Dadi aja di aja nyedak ben demi keselamatan bersama. Betul. Oh, kuwi sing kudu disampaikke. Nggih. Lan ora entuk cedak gagak rimang kuwi. Ije leres sanget. Ya, diaturke kowe men di anu apa ben podo priso nek nembang langsung sa. Oh iya, nembang ya, okay. Nopo okay banget sing nyuwun podang kuning diaturake. Ya ki bakolo bate ora muni meneh to arep ta saing. Ayo mau menapa ya podang kuning meneh neng dindi kok podang kuning ya Pak. Nah ya lagi ngetren kok ya. Iya iya mangga nadyan wujud temong baksi lho nek nembang jawane ya apik kuwi ilat lancang ya ngono kuwi kok lancang piye ayo nek nembang kok rumahsaku sing dilatih ki mengling tembang nek omongan sak penake cangkeme dhewe ya saiki bahasa Inggris ya lancar ngeleleng karo karaoke ngono kae ya ngeleleng tenan nek nyanyi bahasa Inggris ning nek ngomong ya teng pletetot yo padha wae jeng ngono aku nek nembang ya wangun nek ngomong teng pletetot padha wae pletetot pletetot ya apa pletetot pletetot ya merah
si podang kuning heng. Halo ibu bunga henga tiku nyanding nyanding bisa dadi tombo ya. Esok awan nengom wis ora kerasa luyuran anggoleki sing tak sayang kang ngobang mitran gunku goleki ora kroho
Isin aku suwe-suwe sa. Kapa isin? Lah kowe iki macak Jawa iki mbok yo nganggo tata krama sampun, sampun ngaturaken. Inggih menika lagu Podang Kuning, matur sembah nuwun kok kaya bakul obat. Sampun. Sampun ngaturaken. Angel, Pak. Apa? Angel. Ya wis sakarmu wis. Ya. Jocone sundesu. Ora nesu-nesu lah kowe iki tak kon alus sangel rajama-jama. Aku nglatih omong kowe ya sangel rajama-jama. Tak kon sopan santun ya sangel rajama-jama wis. Cara rem iki kampase kurang ya iki. Apa? Cara nek rem iki kampase kurang. Angel bae ah. Nek ngerem ngomongnya cepet kudu alon-alon, kudu alus-alus yo angel tenan. Nah ya, angel cicat-cicat. Ting pecotot ra karo-karuan. Wis lenggah ora. Ya. Sik jomblo lho nek iki. Isih dhewe to, isih dhewe. Ora ana sing gelem. Yange anggere yang Elisa telung sasi iki setruk. Oh. Mergane getak-getak kuwi. Kepiye iki ngetruke kuwi? Suwe-suwe tos perot-perot-perot terus. Ya, terus leren. Wingi duwe yang meneh ya wis teko-teko wis omongan karo aku piye kabarmu sae Pak Sae. Wis leren ayo. Duwe yang nek keras kok ngono kuwi ra wis malah cilaka to. Ya, ya pancen ya bener. Heeh.